Assalamualaikum dulur-dulur. Badhe maring informasi wonten ten Desa Beji Wetan, Kemiri, Kebak, Keramat, Karanganyar. Nggih menika informasi wonten sendang namine Sendang Beji. Mbok bilih panjenengan sami badhe mandi suci ajeng sesireh sageten Desa Beji Wetan, Desa Kemiri, Kecamatan Kebak Keramat, Kabupaten Karanganyar. Menika sendangipun. Niki tesih aktif tinggi mandi suci waktu dalu niku tesih diagem kalih tiang-tiang. Tempatnya tengah sawah. Mriku tempat tempat kamar mandine nggih wonten. Ini kamar mandi nika aja. Informasinipun Sendang Beji kang wonten Desa Beji Wetan, Kemiri, Kecamatan Kebak Keramat, Kabupaten Karanganyar. Sakmeten mbok menawi dulur-dulur badhe mandi suci saged. Monggo pareng matur nuwun.